Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam Ibu Bupati Demak, salam Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Demak. Kami dari Sanggar Bibi Sawi Coyo akan menampilkan sebuah cerita dengan judul Prahara Bumi Alas Gelagah Wangi. Lebatnya hutan gelagah wangi yang belum terjamah, bergelantungan akar tanjung bagai rambut gendruwo, ranting kering angkas aku menjalar memutuan bagai kuku hantu. Di sela-sela ribunan muncullah bangsanya para siluman, mendengar kabar bahwa hutan gelagah wangi akan dibabat oleh bangsa manusia, maka murkalah seluruh penghuni hutan gelagah wangi. Cemeldur sa tengahing alas gelagah wangi, yakso sa kembaran podo jojogetan orang terpakai, yen babati alas gelagah wangi bakal kababat. Wow. Yakso sa kembaran ulang terima kasih, yen alas gelagah wangi bakal kababat. Yakso sa kembaran podo cocok kita sakreng alas gelagah wangi. Oh. Iki dino awake ora terimake yen alas gelagah wangi bakal kababat. Bakal kababat siluman sedoyo aja polo cuma do nang alas gelagah wangi. Aku wis ono tekan kene kan yo polo. Ah.
siapa lo ojo nerima ake yen alas gelagawang iki bakal kabapak dene menungso yo. Gerisi sak tengeng alas Glagawangi yo. Ayo bolo yo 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 Siluman Wagyo pun semua barong, orang gelap ketinggalan. Wagyo siluman semua barong, bodol cocok kita santai alas Glagawang. Yo boleh cuma semua barong, orang terpakai yang alas Glagawangi bakal kapabat. Cuma semua barong tak berbodoh, cocok kita dong.
bakal kauntal ono kene manungso. Yen alas gaga wangi bakal kababak ini manungso. Yo A E O Ta E A E E Ta. Senopati Jomodo sak tekaing alas Dragawangi bakal ambabak sak tekaing alas Dragawangi yo. Ila tala eneng menusup labu tekaing alas Dragawangi yo. Apa wis serep nyawane. Toyo, toto barisamu Satrio. Hei, to. Uca. Yo, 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 yo. Wah, Satrio disawi Toyo. Senopati bakal ambabat. Alas Dragawangi kang larai guna kang gegawan akhiri sing kabehane manungsa. So so uta so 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 uta uta so so. Iki dino titik ari kadunung asya baik para jurit angsa tengah ngalas Dragawangi saparu amepes sekabehaning para seluman kang cemondhok sak tengah ngalas Dragawangi. Oh,
mangerti nono Senopati ungsoh babiyutan kang salih mor silumat ojo keter Senopati niat ingsun bismillahirrohmanirrohim budal sakting alas gelagah wangi. Senopati mangerti nono iki dino kadunungan sekabeng poro jurit bakal ambabat sak tengahing wono alas gelagah wangi. Sedoyo wadyo polo Senopati poro jurit tumuju sak teng alas gelagah wangi.
wadyo beres rumah ora nrimake babating alas Nagawangi sedaya wadyo bala senopati para jurit dipun ngadang kalih bangsane para Siluman. Ya menungso, tujuanmu apa dengan ya menungso? Tolah. Tolah, ngundur wae polo. Yang sosa kembaran orang terima ake wadyo bolo siluman dipon ngalake dene poro jurit. Mundur aku mung boko nungor saka kene iki manggon aku kowe ora bisa nyikirake aku saka kene senopati yen perlu kowe tak singkirake saka kene. Mundur. Yo. Dikdaya tenan wis Senopati. Lah wong cukup tekan semono. Dikdayamu Senopati. Tiwasan Dikdaya tenang kowe Senopati. Aku ngaku kalah Senopati, tapi ojo ngaku menang Senopati. Tak kandake bolongku Senopati. Ojo gumbleleng sirahmu Senopati. Ojo mlayu kowe Senopati. Singo barong tulungan aku Singobarong. Yen ora wek manut karo bakal gak sirna iki semua barok. Aku mau. Oh.
sobero ije wani ngejai karo aku perang sobero yen kue gelem manut karo aku sobero bakal kak woyong sak larenge gunung Semeru sobero toh iyo Senopati aku gelem manut sampe aku marah oi Senopati toh iyo Senopati Wadya Bala Sumasko Barok Ugo Kiluan Wadya Bala Urun Sabiatu Marang Senopati Ambabak Alas Gelagak Wang Ucap Kacarito Ige Sameniko Irah Irah Prahoro Alas Gelagak Wang. Oh Salam Bibi Sawi Joyo. Terima kasih.